Derek dino iki kancanono aku masak telur dadar ambek sambal kacang yo, soalnya aku gak ono belanja sayuran dadi masak saono eno omah. Halo rek, assalamualaikum, ketemu maneh ambek aku ibu anak siji sing melok bojone merantau. Ya wis yo rek, iki sebelum beraktivitas aku iki kepengin mangan dimsumku karene mabengi rek, soalnya mabengi gak ngentekno wis kuarep. Dadine iki sadurunge nyendak penggawean aku mangan dimsum siji sik yo rek, gawe njanggel wetengku sing lesu iki. Sumpah rek, dimsum iki enak banget, apa maneh gede-gede cilik oile ya enak banget. Ya wis rek, mangan dimsum wis mari ya, terus iki dilanjutno aktivitas. Sadurunge aku masak iki jemur klambi sik koyo ngene rek. Jemur klambiku iki sekitaran jam 6 rek. Ternyata nduk njaba iki wis mendung rek. Tapi gak apa-apa, meskipun mendung, meskipun udan, kalau wayahe nyuci yo tetep nyuci rek. Lho kan temenan, mari jemur baju langsung digrojok udan. Ya wis ya rek, iki jemur klambiku wis mari mergo udan dadine ora tak tokno rono. Terus iki aku kate lanjut masak rek. Masakku dino iki ya wis simpel ae, ora simpel tok rek, satset wet-wet iki. Dadare iki tak kei bawang putih mbek bawang abang rek. Ternyata endok iki bosok lho rek. Bawang iki mangkan wis kecemplungan endok bosok rek. Dadine tak umbah dhisik iki mau rek. Eman-eman ikan bawang ini dibuak iku rek. Koyoke endoke iki wis suwe rek dadine bosok. Rek iki lho endoke wis apik yo, gak sing bosok mau wis tak buak. Terus iki langsung ae digoreng nang teflon yo rek. Sing durung iso goreng dadar iki lho tutorial goreng dadar. Oke rek, nek endoke wis mateng langsung ae diangkat koyo ngene yo rek. Mari goreng endok, terus aku iki langsung gawe sambal kacang rek. Iki aku gawe lombok telu apa papat iku mau, terus kacang terus tak bumboni uyah mbek masaku ya. Mergo iki kacange wis melempem kesuwen nduk jero kulkas rek dadine uwe wong ngulek. Terus yang terakhir karek dikei kecap ngono ae rek, terus diudek-udek koyo ngene sampai rata kabeh ya rek. Sambal kacang ini iki aku diajari ibuku rek, wis enak pokoke rek. Sing terakhir gak lali tak icipi dhisik ya rek. Pokoke nek masak apapun di akhir selalu ngicipi koyo ngene rek. Iki rasane wis enak wis mantap. Wis ya rek, videoku sampai kene ae, aja lali tonton videoku selanjutnya.